Sampun jekar saking sasana pawiwahan Serat Mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan mas, cepet mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Iki. Temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah iki. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit. Dadi temanten. Kok enek musik to? Tapi ya dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo. Nganten koclok. Nganten kok pindo Ayo. Aku ning kono. Wedding. Biasa anu Sintan Jengking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ora. Sopo cekar saking rokokan. Ya Mas ya. Ya, Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Ya aku piye ki? Wis dumugi wahyane mangsa kala. Tumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten koclok. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki. Sasampunipun nglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Lungguh Mas tak genteni. Hagiat risangga rangu. Rinanggul kinempit kempit. Dosa ngaratnaning bawana. Iwa situ kang welang hati, iwa situ kang ana sing tias. Ya situ kang kudu garing. Ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyana harga wonten dirada mekta pedhot ing mantilan sawenehan
tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya. Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Dekni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena apa lagi sakit? Sakit. Oh. Butuh obat. Wah, ini. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu? Iya. Piye obatnya piye? Dicucrup. Napas buatan loh. Ora no. Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucup ngono lho Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang enggak mbek aku?
Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikene dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Dek Iya. Niken ini tadi baru pentas kemana? Apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kan yo ning rasaku kan yo malah bingung toh. Aduh Dek Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dek Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no neng grup Asna Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Mas Badar. Lho tan soyo ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Alah rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Kalau mas aku ya aja. Kae wis anu kok. Wis ana calone ya. Sopo? Ya engko sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku kan saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Wah, lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jari. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh,
Terus ngelapi umbul ning jarike dalang kok ndemeke roh jarik kuwi kudu piye ngono mangsaku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora beda no kok. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nek aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masuk, masih banyak yang Agni nggak tahu. ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Tak kira Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Suryandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Heeh, lagi lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Untuk apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramlo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Yo ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari Sejembruk nek kene kabeh wis. apa? Iya, gini. Oh dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Ini dari Hong Kong, dari Bunda Susi Loh, juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. Dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Lah belum naik kok. Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu.
Oh gitu. Oh mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara vs Astabrata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno, Mas. Oke. Andene yo aneh ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek. Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepot lagi, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Tuh, mbok tegak aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Cinta padamu ora kira yen wis kasep takatku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Nyamong yang guyu. alun-alune wis malih tresnamu sing rung gelem mulih. Bakal tak lakoni Ayo maju. Ayo. Gendong no.
Omong sawiji sing tansah kagemi kudu sabar lan kletenangen teni Yen mangkono yo ketongo hanya nyuwun marang dewa tresna hanya nyuwun marang dewa tresna. Terima kasih. Yo kembali Gendong. yo kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur. Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sabite ngakon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Heeh. Wes, ayo tak. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Heeh. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk. Mas Komet. Yuk. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih.
Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Neng dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Udah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puenak. Ayo takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Pasar. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Bakul blonjo. Nah anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong termasuk mesra wae. Mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa dek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing wedok dalang daerahmu kuwi. Nggih. Anu sinden kondang ya tanggapane ora leren ben bengi. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki omonganmu kok enggak kono ah. Kok iso dadi anak kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso. Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke ulo salam rumiyin. Ulo salam dulu menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah. Parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke 1087 nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma amin. Amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen nggih dagelan sing separo menungso separo wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki aku kowe. Lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Kota Nganjuk yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Ini maknane padha ora karo aku. Oh, ndak sama ini. Karena yang satu aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Nganjuk. Luar biasa. Kuwi 1 Mas. 1. Saiki 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme luar biasa. Tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Bupati menika DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yen yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas? Dadi enek isine ngono. Contone Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma amin. Kowe yo cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rezeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo? Cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kue Mas, pantun Mas. Pantun. Nah, aku wis Ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Loh. Iki jurusanmu piye to lek iki? Ora parian ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas. Balenan apa balenan? Balene kalau ada Mosok gak nyambung blas. orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk-mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti. Iya, mantuk-mantuk keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kok. Dadi ki pas lho. Aku seneng. Dadi pas Purwokantine. Tetapi lirih ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi. Saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Bakul lho. Contone. Jajal nek iki tak kei kata-kata kok dadane Purwokanti sing genah. Ya ta. Gedang digeket bakdo madang. Lah kok pinter nak. Lah terus mau ngono pangananku to kowe. Tina ting dana ta tina ting dana tina ting dana ta tina ting dong tina ting dana ta tina ding dong dang ding dong serut. Oh, gedang pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeket bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Tina ting dong tak tina ting dong tina ting dong tak tina ting dong dang ding dong serut.
Oh, jimat ya. Lah iya jimat kok ya iso. Sing dirumat. Heeh. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. lah bocah kaya ngerti Purwakandhi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing pengen beli kuwe iki iso? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kikuk piye to kok? bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. nah jadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati wi. Seniwati nggih Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. sinden Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh anu mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Kok protes saya dadi. mara tuwa ki ya mara sepuh Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. ya mara tuwa lanang piye Sing lanang kuwi iki pancak kendang. oh Kula kabeh nganggo seni Mas. oh ngono Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga seni lho. Seneng menyanyi. Omah ki wis kebak kaset WF. BF musik lagu kok Lagu. kowe tak tapuk omonganmu kok sok Putri. kowe iki omongane sing cetok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok iki sing apik ayo Lah nggih. piye kuwi Keluarga seni sangine betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Aku kan pamit. Papa berangkat ya aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh terus? biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penae Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. Isin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik? Ngene. Nah. Ngono iki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. lambene lho kaya cindung bensin Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. ya lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa Harus ya, ada cetha. penekanan. Penjiwaan. Kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? apa lho Kendangnya tok Mas, Kendangnya, Mas, kendangnya. Sing viral ning- nyanyi. viral ning kita anu TikTok kuwi Seneng, ya. TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya nyanyi yang seperti Bajul. Ada saudara Bajul nyatek ndasmu ben kuwi. viral ya ta. Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa ngerti viral terus dudu Bajul? Iya. lho ora kuwi lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase Apa? lah nek Mas Akbar ki dalang mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet kelamin kan pas to Ya ora apa-apa suluke gur. Seneng men aku ora seneng aku mau anu bangga Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Ya. Bayu lek ndas tok to. tapuk tenan kowe iki Aku ora ngerti. iki para rawuh Sebetulnya lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. alah kowe iki kepedean Nyapa ta, kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. oh kowe Iya, iki ta. mbok yo ngilo Apa ta? iki minangka niki lho Oh enek Mbak Niken enek Mas Akbar Lah nggih niku. lah dek kowe gara-gara kowe Pomo kok. ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas Siara ya. ya Langgar apa masjid? lho ojo wih wong keseripahan langgar apa masjid wong keseripahan Tahu tanggaku saking gupuwe lho. piye Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesetan kok ya. Kepaten susah ya. lah kuwi piye Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. wonge sing nyaro jek gawa ning nggonku Mangan. tak mentik
mangan Siap, mangan Mas sian. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Dah. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis kok. nekat. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Nah. Oke, baik saudara kesemuanya. Anu mikir apa? Mikir salah. Cek Niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok blunus nek popone Lah Mas. lah piye to pesenmu Lah, piye? piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo. Kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. kendangnya nyemoni. Ketek. Karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu. lelaki penghibur. Gak les. Gak Kira aku nesu. laki-laki apakah penghibur bisa. Ini kan guyu. Neng guyu ketok Mbak mana? Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Kowe lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk. Kita sambut. Iki lho wonge. Ayo. Tak genduten. Tak gendut. Come on. Huh. Tangane Mas. Yuk. Aku bojak. Wis rungono. Oh gak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki Gajah dirawe apa enek to piye kok? sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, So? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, So. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Kita nyanda kantor kecamatan. Lah iya. Kudu tak rames saya rasane kok, So. Wedok mau. Lewat. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Heh. Aku melok to tuh tadi. Kowe aja ganggu. Oh, melok sate. Wala al inta wa inta Apa ya? wala al inta wa anta Alah, piye? likinta wala al inta Kurane lho, Mas, wa ya. inta Ora sok kurane. likinta wala al Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. keliru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis ning Bojonegoro FYP. teko Nganjuk ado-ado kok trimo. lah kowe apa iso kok geget Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. aku dino ki maksimal kok Maksimal ning sana. ora wong loro ki maksimal Ora. lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi Mundil, musik mundil Bedamu. musik yo kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kayak Bang Roma Spesial buat Anda semuanya.
penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi Tapi kan tau. gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kiku barangnya lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece. Ngece Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok. Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, sampean nyawang tenanan Mas. Lha iki gak gulu, Iki gak ketaran. ketara ya apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. met to met. Dalem. Loh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut. Iso kowe muter ya. Gak dadak. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya, sapa kuwi lho. nganggo sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis kimplah. Kayak butuh gule. Kimplah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek kaya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Ya. Nih. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngeraduk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menurut Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ira nduk galak ngerah wong wedok. saking mendine wong. Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Yo kono piye? Cemburu.
Oh. Cemburu. Ngomong ya ngomong ngono lho. Alah, aku kok bisik-bisik. Ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk rese terek. A minor Mas e. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya gerak A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jargon koyo Iki ngopo. jenenge combe to Sen. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar Kowe ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Mas sabar. Bocoran dok. Mas Bocoran dok. Pak Bupati. Hei. Piye to? Dagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Ayo aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, penting. Mangano. Penting ora kaprah kok. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikir neh lho, Nduk ya. Pikir neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heh. Iya ta? Heh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso ora Lah, ajine? kok iso? Piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh kurang ajar. Sabar Mas. Cocok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wes. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa. guyon-guyon. Terus. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah aku ini cetek kok. Wih anu. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mau digendong ya ngono kok. Bisa bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu awulayan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap
Bagus orang hatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna kentalku kok kompong ta rasane mau nek gak ngene Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak, ngeterkan paket, Pak. iki ganggu setan sok iki paket dari mana Dek Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada kok ya darene lo tanggapan kok iso Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. lah kok Rekoso. jaran kok kayak babi Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Aduh. Oh. Kekerasan dalam rumah babi. kayak babi kamu tahu nggak kayak babi pink Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh lho. Iya, lha nek wong tem-tem kuwi. Ora enek ngene kok ya. Babi yang tekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki apakah datake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Kan? Raden Belum ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Oh, sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Boleh. dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang ruwono men, ruwono. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wes sesak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk dia mau dicium pipiku Bres Mas lho bocah. Anu Mbak, anu. Masuk. masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini? Heeh. Loh, Mas sama dititring ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampeyan mau di piye, Dik? dicium-cium gini Gini. heeh, cium Alah kono gitu. dhewe ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik niki? menghancurkan Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Ah, bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Terus ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niku mawon. lamunan Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. lamunan Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. lamunan ya Nggih. Judi. Mas Markaban. Heeh. Wes lho. iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge Sebeki. apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya pokoknya tak sotek iki anu kafe kok iki Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru iki? Oke. iya Bareng bersama Asta Beratanya Siap. Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salindri. Enek rine loro ya. Enek rine.
ramu ada sayangku Cinta samudra pasang tanpa wangunan Tresnaku mring sliramu Ayo, ayo. Cahyane bulan kang sumebar api ring tawang yeti sliramu kang dadi lawu Mas Akbar tumbas kethek teng pundi tumbas kethek teng pundi Bonbin. oh bonbin Ora wani, ora wani. halo sini dong wani ini nyedak bapake mesti kok asik bapake Mare nang kono yo. Ora apa-apa. Kaya penyanyi lempoh. ati lamunan Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat Romantis maja ini. temanten kakalih. kita jadi mantan mas cepet mas Ayo, ayo, MC. Ayo. Wah, Sampun kawis tinggal iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajap mugi temanten sarimbit dadi kok temanten. enek musik to Tapi ya dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? anu musik no Heeh, musik. Indo Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu nung ning nung ning Wah, iki. ya. ada di peri anu kok gak enek tragedi ngidek telek Lho kok Idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. aku kan Mbak ini kan di salon to. Hah? oh aku ning kono wedding. Periase anu sintan jeneng ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Wedding. Akbar kok kono temu manten. Aku Monggo. Heeh. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo anu tekar kita karo taruh latihan ya mas ya Ya, latihan. kurang seminggu hari H kita menikah umpamane maksudnya Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. ini gemplang apa mas ini gemplang apa Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Kok Manut apa ora aku ndobel lho iki. iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten koclok. Lho iya ngono dadi sing lanang sing iki mau wis sawat-sawatan urung ta urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. kok ngaleh Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? malah iki no mantanku malian Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglebet Temanten turun. kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku toh mas Loh, iki piye posisine? Tawakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya iya. Ya. Muga seterusé ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate pite iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek.
Gak pedo, gak pedo. Gak pedo. Kudune piye? Pedo. Pedo. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Tapi sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas kan suami istri hormat rek selesai tegak rek temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Paskibra mana? Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolap toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC ayo geragas. Aku anggitku rambut dino. Iki lho sapan malam pertama nih kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono Kok iki. kowe gak kuat? oh Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok Ayo bare mumpung urung ya. iki lho musik ijek kok Ora. Siget sawetawis menika wanciripun temanten lungguh kursi nggih. Kursi dadi Wonten ing dadi kursi. kursi Kursi dampar kencana kene Gampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono. Nah, mulai jadi profesional. Nah. Ini jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal ngono kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngatek dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dek kan. Iya. Wis mantan ki mantan cara adat di ki monggo. alah niki tok-tokan mboten tenan kok Iya. ngoten kok nesu-nesu mboten apa Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. lha yo games kok Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. salat Sinten? sinten Mas Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. oke Menang sempat aja. kita sebut Denko Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. ah lek mang Mbak Niken wis enek pasangane iki digolekno pasangan awakmu Disapa Mas Komet. heeh ditakoki men ditakoki Mbak Nyen Sewu jenengan uang. lho paring asma sinten Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awalnya ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih nggih. Tuh, ini tuh. Kowe iki lho nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalam kamar. Yo penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet we. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking guyangan. Hei. Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Atare bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Mat. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun? Apa kowe? Anu saking putih, Mbak? Pidalem saking putih. Moh. Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan dalamnya putih katanya. Moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya.
Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah kula niki mau jam 3 sampun CR wonten mriki lho Mas. Berarti jenengan di situ. Kahanane menika rame sanget ya. Laras, piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih Mas, remen sanget nggih Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Oh ini gue Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Ah. Wane hene wa. Hene. Oh ya. No ha. Kok ngene? Wah, oh Opo? Lah ning ngene malah medhit wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih. Sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Ye gerajakan. Oke. Nah, Lah Mbak Ayu sing nyanyi keras niki mesti. Oh keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Ya go sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Ayu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh terang. Makasih. Yuk. Foto sama. Kerasakan. Ya yuk terus.
piye to ya ben to Mbak tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho ngagumi jenengan ngono kok malah jane Kedeptos mak aku nyawang biru jangan masih aneh ngagum sebanyak nyake pakai solai semesa kane gawe bingung nyata kagungane gede pahit satu kali baik ya monggo selendang biru amung ngenaki hati ora tekan batin setiamu ya selendang biru Pak adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun lon-lonan gara-gara Mas Gareng Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin Simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya jaba kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan ngono Dik Petruk wah ngancik gara-gara Mas iki jam piro iki jam 2 pas manut jamku ya ora usah rampung isuk-isuk mergo iki tengah kutha kerja karo masjid aja nganti nerak kira nah kuwi ya. Apa tahu mbiyen ya sing lontolan dhisik mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke
Ya ular gampang yo sek. Dah ya. Akeh men to fanmu sek. Ayan. Ya, nggo muka dimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendri mawon? Wis belok ganti suasana ora iso. Oh ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi ku enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angin sing gede nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi Petro. Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah,
Angin itu sifatnya ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya. Maksud iki engko ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wis payahe sahur. Wonten permintaan menika Sido Rondo. Ya. Hah? Arep duwi ya kena, arep Mbak Enggar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Ya. Sido Rondo Pak Kabehan. Oke, senam pagi, yuk kelilir. Bangun. Ya. Keliler ya. Mas Heru. Ada Dek Sinta. Alun-alun bergoyang Bersama si Tompret. ya. Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, Kepala Dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwirane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis salah sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka neki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga.
dan anane ngene asaya ite progoku ite proso tresnaku senang iki monggo wis sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku suwun kancani suwun sampun nyakseni padani dalan sing kaliwati citrane ati Gusti pun rampungi Terima kasih matur nuwun Mbak Enggar. Sami-sami. Sampun ngaturaken cundra mani. Ya, terakhir Dik Niken spotono aja, spotono. Oke. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo Dik Niken. Wilujeng Encing. Selamat pagi Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke dengeran. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturnya apa? Yuk menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa Pan? Halah Pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Sragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran-teran toh. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Ya, gelo Sragenan Mas Arya. Yuk.
yen aku goleki betapati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja ngecekawi kelati aku ora bakal guneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Asa berapa? Dengan tingganku ngeleki patah-pati kepengen ketemu senajan adoh tak parani mong nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilungan ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja ngecekawi kelati aku ora bakal guneli Yuk, Mbak nih. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen gawe kalah ati salawase. Terima kasih gitu nih, Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Suku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono ayo pelak panggah pelak ya. Yo.
wonten candhaing lampah ing mangke datan kading madyaning wana Parasara tengahing alas ana cahya manter sak sada lanang tuhute jane calon ratu Pringgondani Risang Gatotkaca ing mangke nembe nindakaken yoga brata lenggahing sela Sumayana sahandhaping mandira ingkang ageng nering Cepaharsa meminta kanugrahan dumateng purbaning kang kawasa datan mokal pangaribawa sumundul ngantos kahyangan Suralaya mangkono praptaning Hyang Narada mrebeki kang lagya yoga brata